sinau mending turu. Tobat. Tugasnya sandiwara, banget. Tidak akan saling kemudian bersiksi, benar normal, betul. Ya. Piye ya? Kok soalnya angel-angel ya? Caranya piye ya? Aku bingung. Ngerti ngono aku belajar ket mambennya. Duh, angel. Tiga. Rampung. Freya, kowe oleh piro? Dia dibuka 90. Salah deh 100. Nek kowe piro, Ti? Aku oleh 95. Nek kowe, Vi? Aku oleh 70. Maka nenek ulangan itu sinau, ora usah dhisik paling bisa. Bener iku, nek nyantai kancane ya jawabane urung mesti bener toh. Iya, tak ngene meneh. Pesan saya bisa dijupuk saka sandiwara kasebut yaiku siji, aja tau nyontoh, amarga nyontoh tindak ora jujur. Wong sing masa jujur bakal entuk kepercayaan lan urip sing luwih berkah. Kaloro, aja sering nyentuh. Luwih becik usaha dhewe saka usaha dhewe bakal metu kawruh lan kapintarane sejati dhewe-dhewe. Ketelu, nyontoh iku gampang. Nanging ora gawe kowe dadi luwih maju. Usaha dhewe luwih migunani kanggo masa depanmu.